Sugih. Gara-gara pedagang. Ya barokah uripe, sugih tenan. Dekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh, "Inna wa ta'ala ja'ala tis'ata a'syari rizki fit tijarah." Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, sembilannya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai ya, anak kiai. Jadi ya rada krungu-krungu sithik jek eling lah, memori-memori di Mbah Halim jek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Baha, menurut saya ibadah paling baik itu pedagang. Kiai sekali medit itu ben neraka, Pak. Perkara ini ora tau ngamal. Nak pedagang ora, tetep swarga. Kok iso ceritanya? Kiai kan sering saling tempel wong. Sekali medit neraka, duit ra golek kok medit ya. Nah, dia anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah pedagang medit lah itu tetap lomo, Pak. Misalnya aku pedagang medit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak gak tak bayari ra gelem kerja, nak ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit, Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medit itu praktek tenan dene, tapi dene ada keyakinan medit itu tetap barokah. Dan saya setuju, Bang, dengan pendapat dia. Lah nek kanca-kanca sing meragi mriki nek kepengin medit barokah iku dagang. Wis kowe bayang medit lah, asal tetap bayar gaji lho, nggih nang medite kebablas. Lho nggih to, pedagang ku sak medit-medit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan. Saling ke bis. Ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, waya nyervis, bengkel. Itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2000. Wih, iku ya ana sing mondok, ana sing wong soleh, dadi karyawan macam-macam. Ya nak bener ya. Dadi dekne ngidolakno Nabi mergo Nabi ku pedagang. Ora ana, Pak, Pak, ning sejarah Nabi ku kiai sing kono tau wis Nabi kok dadi kiai cangkem wah terus dindi. Dene alasane ora ana sejarah Nabi ku kiai, anane Nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi Nabi kok dadi kiai barang. Oh, nak omong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi Nabi cek apa? Dadi ya. Artinya ya mau kullu hizbim bima ladaihim farih. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakas sing soleh, ora soleh kalau boten tertarik, ora soleh kok itu alasannya juga ibadah karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah ya Syiah, kalau apa ya apa. Nah, kalau semua kiai-kiai NU Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lalas yang dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati ini ibadah atau musibah? Mboten jawab mau. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, yo manfaat tenan. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Maskur. Dulu A.H. Nasution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyak lah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti. Sampai Indonesia menentang paham komunisme mereka pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena pahamnya nopo? Kiai, betapa ateis musibah. Banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kulo bakas sing soleh lho, sampean ora usah terus ono kiai iki mu proposal mboten, iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara tuh seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa pejabat ngaji itu. Lah, kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat ya yakin tenan aku tak korup. Lah, gunane apa Gus saleh nek dhuwur gunung mulang santri tok, iwak nguyahi segara, wis ahli sunnah di ahli sunnah. No. Kiai yo aku iku ngiyaini wong rong ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya, artinya nggak apa-apa kalau dia begitu nggak apa-apa. Ya, bolak-balik كل حزب بما لديهم. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo? Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu, setelah dari revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo? Wahabi. Karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal. Itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenenge Arab nopo? Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo? Aziz. Sekarang turunannya habis, tinggal yang sekarang ini, kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi kedua, ketiga berarti, ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi, ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara jadi diakoni wae mbae. Jadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa? Indonesia Soekarno. Ya, Arab Saudi jenenge Arab tok asline. Cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nak ora turunan Saudi gak iso. Ya ora iso dadi raja, wis dadi Ali Saud, napa? Ya iki aja melok-melok ngomong paham wis, pokoke ben ro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat dan bisa mensunnikan. Ya, nyatane tenan ya. Kados pilpres kemarin, mbok sunni mbok ora ya kabeh calon presiden selawatan tenan. Mergo dekne ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan ya ora roh, tapi kan terus masal. Lebatin ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah, ini kula contohkan. Sampeyan saya kita bedhei. Ono tanah pinggir ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa mbek Ruhin niku ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat, maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki kathokan cekak, wong wedok maksiat dosa. Nek ra diancepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngloroi aku? Jajal misalnya Mustafa sugih di desa miliar, mbok sak triliun. Tanah ning kono iku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong kathokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Bareng. Gampang ndi nganggo dakwah kiai ambek tuku. Jawab mawon sing. Lah, ini dakwah bil hikmah ambek bil mal cepet di? Bil mal kan. Dan itu ya tidak menyalahi Quran وجاهدوا بأموالكم. Mulane kula nu termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham nggih. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida kalih ngoten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah, sing sugih rong apik mergo rong kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi dienggo maksiat. Mergo anggere takoki lu siapa? Sing duwe iku leren wis. Lho, nggih to nggih. Nggon-nggon dalan sing dienggo maksiat, nek mbok loro tok kan suwi, tapi nek mbok tuku terus tetep dinggo, nak ngusir kan gampang. Lu siapa kok ngusir? Sing duwe. Gampang di. Ha, mulane mulai dhisik iku agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah donga sugih, perkara ini nggo kombinasi. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah, maksudnya ge. Nak donga ngeten tak bare, Gusti, contoh melarat mboten kula nggih mun wonten kok, Gusti. Kadosnya tidak mendesak harus saya, tidak mendesak harus apa? Saya. Kita kula mun suwi yo Gusti dadi contoh mun apa? Paham ya, dados nahi mungkar niku nggih wonten ijtihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kulo masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling. Nyai, Gus, dakwahi kesuwen. Bupati gampang, Gus, gawe SK, ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bahas sing soleh loh, ini bahas sing napa? Soleh. Artinya ya كل حزب بما لديهم فرحون. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dia apa kok Mustafa langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah, dene yakin terus nyalon bupati kan malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa ora iso tuku tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah, sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetep paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ra iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso, tapi sampean ra iso ngusir kok nggon maksiat, tapi mau pindah tok wonge tetep maksiat." Lah sing iso nobatno iku ulama, ya rada menang meneh maksudnya, ya lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nanti maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iso bantah-bantahan. Jadi sing mati syahid saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jadi sing melarat enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial. Jadi saya dulu. Jadi sing sugih enggak, orang kaya dermawan itu spesial. Jadi saya dulu. Ulama meneng ae roh wong telu goblok bantah-bantahan, ulama meneng ae. Bareng meneng ae. Ulama wong jan ulama kan yo meneng, dekne lah yo bingung karena ulama kan banyak pertimbangan. Sing marai iku dekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, "Ya Jibril, beri keputusan sama mereka." Ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. "Hei kere sabar, kowe kok roh nek kere sabar mlebu swarga, jare sapa?" Jarene ulama. Aja disiki guru ya. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. "Eh, sugih dermawan, kowe kok roh nek ngono iku apik, jare sapa?" "Nggih jare kiai." Aja disiki gurumu. Berarti dua sepakat. Paham nggih? "Hei mati syahid, kowe kok roh nek syahid ganjarane gede?" "Ya kata Pak ulama." Aja disiki gurumu. Tiga orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena tiga orang tahu itu dari apa ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu ya, Jibril, kita sepakat. Ulamanya sing gelem. Masalah sing mondokno kula niku gitu. Sampai sing melarat itu gerutu, sing sugih menangan mulai dunia kan itu akhirat. Karena deh sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek niku Jibril sing biayai kula niku? Akhirnya balik si menang kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Baik, kalau cerita itu muga-muga ra tenan. Iku kula kadung maca, ra digetun kula maca cerita itu. Karena akhirnya ulamanya kalah kan, pas padahal tiga orang ini sudah sepakat. Cara kalau ulama es pokoknya mlebu ngono ayo syarat terang. Artinya terus mlebu ae ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Wong urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatane ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat, sampean tuku ya nggak mungkin dienggo maksiat. Kulo jek eling. Kulo nu gadah guru, guru kulo niku kathah. Di antaranya saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dienggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat lah ra bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi dienggo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya, tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta, karena yang beli Cino dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku aluk ora kaji timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi digo maksiat. Tangisan deh. Dibatal ora bisa. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad, menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai, untuk sujud ya kita, yang masih yang toat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nek cerita kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula ya ora tau duwe dhuwit akeh. Tapi masalahnya kula ra pati nyesal. Misalnya kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kondo kula. Kula dijajahi thoriqoh ora tau tak lakoni, Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kere sabar mau kan. Lah, iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisikna sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon niku terserah kula, ibu ora roh. Jadi niki ngaji penting ya, ben mboten فلا تزكوا أنفسكم. Wong ora usah sok suci. Kebenaran thoriqoh itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat.